Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita wali kados biasanipun syahadat sholawat kali sifat kali tasawuf. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatu lil hawadisi biyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kumpul malih belajar sareng-sareng sinau sareng-sareng sehingga kula jenengan nggih mangke angsal berkat sareng-sareng. Nah, berkat iki napa kan? Yen niku ilmu atau pengetahuan wawasan kula jenengan sehingga mlakune kula jenengan mengke gak bingung malih. Mlakune temliku wis gak kesasar malih. Nah, selama niki napa nggih kesasar?
gak krasa kula jenengan kan nggih kesasar. Lah kesasare pripun? Kedahe kula jenengan kan gumantung ning Gusti Allah, tapi gumantung ning akal. Lah niku gumantung ning ati. Sehingga ndadekne apa? Dadi bingunge awake dhewe ana ing lakune, ndadekne rupeke atine awake dhewe ana ing lampahe. Lah krana apa kok dados rupek sing ngoten niku? Dados bingung, balekne gorong ngerti ana ing pangerane. Lah blosok niki wonten ing mriki kula jenengan nggih kedah ngawruhi semua kembali ke syahadat itu. Syahadat kan niki pun ningali kali Gusti Allah. Semua diawali kali syahadat. Nah iki mang gak aruh. Terus iki ngomong. Terus ngomong apa? Nek gak aruh. Lah blosok niku ati kudu syahadat riyin. Syahadat iki ningali. Lah ningali tempun dinten mriki. Apa ning angen-angen tok, apa ning ati nggih mboten. Lah mula saga niku ten mriku man arafa nafsahu, marifat dhewe ning awake dhewe. Marifat sik dimarifati dingerteni. Apa yo mandek ning kono tok? Nggih mboten. Nek ati wis ngerteni ning awake dhewe, sakabehane pun difahami. Jopo lan jerone ten mriku wau faqat arafa rabbahu. Ngerti ana ing pangerane. Apa ya mandek nek kono tok? Nggih mboten. Dadose mlampah terus niki. Dinapa ade iki jek ngomong ning makrifat, awet iki mang jek ngomong ning hakikat iki jeneng perjalanan. Itu belum sampai. Awet iki ngomong tauhid niki ya ning perjalanan dereng sampai. Dereng sampai sedoyo. Cuma temen iku wau tasik ten angen-angene kula jenengan, tasik ten atine kula jenengan. Lah ngono ade wis bangga. Wis bangga nek awake iki mang pun makrifat. Wong makrifat mriki napa? Kenal. Yen namung kenal. Kaya dene adike mang kenal ning awake dhewe. Nek wis kenal ning awake dhewe, terus napa? Nah, wedi mang enek akale, enek atine, enek nafsune, enek egone, enek sukmone, enek roh, enek urip. Lah temen niku. Niku jerone awake dhewe. Lah ten akal kiyang Mbak temen niku nggih wonten cipta. Ana sing jenenge cipta. Nek rasa niku wae ten ati. Lah cipta niki lho kadang sing ngendhaleni awake dhewe. Nek cipta niki mang elek, negatif, ya rasane ora penak. Nek cipta niki mang positif, dadi penak. Lha kadang kula jenengan kan terombang-ambing kalih penak lan gak penak niku wau. Terombang-ambing. Lah kenging napa kok terombang-ambing? Karena kula jenengan dereng marifat maring Gusti Allah. Selama iki adiki marifat ning pikiran tok, marifat ning ati. Sing diweruhi ya polahe pikirane dhewe, sing diweruhi ya polahe atine awake dhewe. Sing iso ndadekne bingunge nggih niku. Sing iso ndadekne rasane gak penak nggih niku. Lah dinapa kula jenengan makrifat ning Gusti Allah? Nek sekabehane pun diparingi kalau kula jenengan, napa mawon pun diparingi. Sehingga temen niku gak dijaluk. Kaya dene sabar wis diparingi, ikhlas ya pun diparingi, ridha nggih pun diparingi. Pun diparingi. Nah selama iki adiki golek ridha sing piye? Padahal ridha nggih pun diparingi Gusti Allah. Sabar nggih sampun, ikhlas nggih sampun. Napa sing dipatosi? Lah temen iki wau dinapa kula jenengan dereng marifat dening Gusti Allah, sehingga iki mangridani pikir. Alih kan ngoten. Ridani ati.
ikhlase pikiran awake dhewe, ikhlase atine awake dhewe, sabare pikiran iku sabare atine awake dhewe. Nek iki enek batasane. Terbatas iki. Sehingga kadang awake iki mang nanti gak iso ngempet, sabarku wis entek. Kan ngoten. Sabar sing ning atiku, sabar sing ning pikiranku. Lah dene apa kula jenengan pun marifat dening Gusti Allah? Lah mangke mboten ngaten. Sing muncul napa? Sing muncul mangke nggih kesabarane kula jenengan, sing muncul nggih ridhone kula jenengan, sing muncul ya ikhlase kula jenengan. Sehingga aja digoleki. Gak kena digoleki. Tapi piye dilakoni. Lah niku. Nggih, dilampahi. Panjenengan madosi teng pundi? Sabari. Mboten kepanggih sabar niku jeneng madosi. Ikhlas nggih ngoten. Mboten kepanggih. Ridho nggih ngoten, mboten kepanggih. Lah mula sangka iku balik meneh ning awake dhewe, ruwono ning awake dhewe dhisik. Nah, diki mangroh ning awake dhewe, marifat ning awake dhewe nggih iso gondeli. Seno kono wis gak liar neh, nafsu wis gak liar neh. Ego wis gak liar neh. Pikiran wis gak liar neh, ati wis gak liar. Tertata nggih. Nggih. Sedayana mung terkendali. Lah selama niki kan kula jenengan nggih tasih bingung. Bingung piye? Donga ning Gusti Allah piye carane, ngono kan. Carane iki piye? Lah dene apa nek kula jenengan pun ma'rifat dening Gusti Allah, kula jenengan iki pun tauhid marang Gusti Allah. Lah sing ngombani lambe lho Gusti ndi. Lho kan ngoten. Jadi gak bingung malih. Kadang awake iki mang piye to kalimate kan ngoten. Golek kalimat. Saya nek niki mang gak pernah dengar kalimat ini. Tapi nek kula jenengan pengerti ana ing sejatine tem niku wau sing ngobahni nggih Gustine. Lesan ku sing ngobahni Gusti. Sehingga tem niku mboten bingung malih. Lakoni napa mboten bingung. Lah tem niku kula jenengan wis gak ngeblat kancani maneh, kan ngeten. Gak ngeblat. Wis gak tiru-tiru maneh. Lah oleh sang iku tauhid nggih penting. Supaya apa? Adik mang iso mandiri, awake iki mang bener-bener Islam gak Islam anut-anutan tok. Wong Islam manut-anutan tekoke syahadat mboten semerep. Ya kan. Syahadat pripun? Ya ngapunten mboten semerep. Lha kok saged lho jenengan Islam kula nggih namung anut-anutan tok. Malok ngarep. Kula makmum. Lah karena syahadat niku dasar. Dasare awake dhewe. Nah, adik mang wis syahadat sing kaya ngono, adik wis tauhid maring Gusti Allah, wis ro sing kaya ngono, bareng ngoten nglakonono salat. Lho kan ngoten. Lah salat iki napa? Salat iki mang wujud saka syahadate awake dhewe. Kan niku wujude. Dan kene, rono kan pun syahadat. Kadang kan kula jenengan iki dibalik. Salat sik baru syahadat. Ya kan? Di ngerteni salat riyen baru syahadate kentun. Padahal ngoten, lah selama niki jenengan salat nyorati sinten? Lho kan ngoten. Ale korat karit. Nah urutane awet iki kudu roh dhisik sing disolati sinten, ya sing salat niku sinten.
Wong syahadat temriku wau kula jenengan nggih ngerti kedudukane hamba kalih Gustine. Kawula kalih Gustine. Sehingga salat niku wau wujude syahadat. Nek temriku kula jenengan nek salat niki wujude syahadat, iki mang wis gak ngon Gusti Allah neh. Kayak pikiran ati wis gak pengen ning surga ya ora, gak pengen ganjarane enggak. Napa? Nggih syahadat niku wae. Kadang pikiran ati iki mang pahala. Nggih ta? Nggih. Pahalane ben akeh. Swargane. Padahal kan kula jenengan dereng nate ten surga tapi kok sakit angen-angen surga, ya kan? Sakit. Nah supaya adik mang ana ing salate wis gak kesasar malih, rasane mboten kesasar, nggih niku ngertenono ana ing syahadate. Paham ana ing syahadate. Sejatine syahadat niki napa? Syahadat niki wau pun weruh sejatine Gustine. Syahadat niki wau nggih pun samarep sejatine awake. Wong kadang kan cek bingung sakjane iki sing salat iki mang sapa kan. Ya awake dhewe mang sing ndi awake dhewe digoleki. Wong jenenge awake ya sekabehane iki mang. Ora siji-sijine. Ora ning jero tok, ora ning njaba tok, njaba jero. Njaba jero. Lah niku kita disahati sedaya. Ngonek dhewe-dhewe waktu salat engko sing jero ngluyur. Gitu. Kadang kan ngoten kula jenengan. Sehingga kan lali rakaat piro. Kira rakaat piro iki lali. Kadang ngluyur. Lah supaya salate awake dhewe engko ben gak ngluyur sing jero ngerteni ana ing syahadat. Niku pondasi. Sehingga napa mengke kula jenengan semrep tujuane. Nggih. Karepe apa ta salat iki? Arah iki ning ndi salat iki wae. Lah karena apa temriku wau wong salat iki mang nek kula jenengan pun napa niku syahadat temriku pun inni wajah tu wajahia berhadap-hadapan ya tinggal ngobrol lah apa sing diobrol nih sing diobrol iki mang ya uripku ya panjenengan mulai kan ngoten ibadahku ya panjenengan matiku ya panjenengan geset dua ya niki nggih panjenengan. Lah temriku kula jenengan mboten nonton. Mboten nonton. Sehingga nek sedayane pun panjenengan mula sehingga Allahu Akbar. Apa sing mau rasakne, apa sing metelo, apa sing morung kilo akbari Gusti Allah. Niku gak lepas sangka kono. Mbok iki mang wong sing megele awake dhewe utawa nyenengne awake dhewe kilo akbari Gusti Allah. Jadi mengke salate enggak salat ning angen-angene tok. Mengke salate enggak salat ning atine tok, sekabehane raga njaba lan jero mengke salat. Dan niku syahadat. Wong syahadat nggih niku nggih makrifat kana maring Gusti Allah. Syahadat piyambak niku nggih tauhid maring Gusti Allah. Lah karena apa? Sing medelok niku sinten? Nggih Gustine lah. Kan iki pun tauhid to niki. Lah mula sanga iku adik kudu ngerti. Sadurunge adik ki mang faham ana ing asmane ngerteni ana ing sifate. Gusti iki mang gak padha ambek ciptaane. Gusti niki mang jumeneng kelawan date dhewe. Gusti niki wau bako.
Wong jenenge bakok, akal gak bisa ngarani bakok sing piye. Karena napa? Ngonek ngarani gak bakok meneh. Lho ngoten lho. Lho ngene. Lah Gusti Allah iki abang, lho berubah. Gusti Allah iki mang peteng berubah. Gusti Allah iki mang ayem berubah nggih. Lah saking sirine Gusti Allah disimpen ten niku wae. Akal gak gayu, apa maneh hati. Ana ing bakok mawon lho. Mboten dugi sedaya. Ngono kok ya dipeksa. Sak teka-tekane kula semrep pangeran ya. Pangeran jagongan. Nah iki. Ya kan pikirannya awake dhewe to. Niku khayalannya awake dhewe petok iki, petok iki, petok iki. Lah mula saking kersane kula jenengan mungkin mboten kesasar. Lah sifate Gusti Allah niku dingerteni sedaya. Sehingga mlampahi kula jenengan ana ing tauhid engko wis gak ning angen-angen tok. Karena tauhid iki gak ning angene, sing tauhid duk pikirane dhewe, sing tauhid duk atine ati sekabehane wujud. Ya karena apa? Ning tauhid murni. Wong jenenge tauhid niku wae ungkul. Ungkul kagem Gusti Allah. Lah niku. Sedaya Gusti Allah. Sehingga kula jenengan pun mboten wonten. Kula jenengan ya gak iso ngarani. Nah mula sanga iku nek adike mang wis ngerteni Gusti Allah sak bareng ngoten. Temne wau man arafa rabbahu. Paten ngoten fasadul jasad. Sehingga pikiran-pikiran utawa ati wis gak diperlokne meneh. Rasa-rasa pun mboten diperlokne maneh. Cerita-ceritane mboten diperlokne malih. Ora pun takhik. Nek kula jenengan pun ten makom fasatul jasad. Enggak ada cerita lagi. Enggak ada rasa-rasa lagi. Darani meneng ya ora, darani suwung ya ora. Darani rame ya ora. Ana kene. Kalau apa temriku pun la harfun la kalamun la sautun. Suara wis ge enek, huruf ya ge enek. Kalimah iki mboten. Sehingga ning awake dhewe segene timbul rasa larumangsa eruh, rasa ngerti, rasa paham pun mboten wonten. Tapi kalau jenengan nggih tetep jalan, ya kan ngaten. Wae nyambut gawe. Wae ngopi ya ngopi. Lah ngaten lho. Lah wong dene apa sekabehane dipikir, kesel Pak niku. Nah sekabehane dirasakne, ya kesel iki. Kesel. Kesel sedaya niku. Antene kono iki mang dipikir dadi apa? Kemeng kabeh awake. Dingklu ae, apa kaboten. Kaboten pikiran. Rasane gak penak ae. Rasa gak penak kan kadang adi ya seneng ambek iku. Nyatane lha kono iki mang adi gunane. Padha ambek wong sing gak dipenaki ya krasa muncul ya kan. Iki muncul. Nah supaya adike mlakune gak ngono. Balik meneh apa? Balikne ten Gustine, ora ten awake. Ora ning pikirane utawa ten atine mboten ten Gustine.
Dadi uga awake dhewe tok sing dobane Gustine. Wong sing pegel awake dhewe ya dobane Gustine. Lah ngoten lho. Sehingga mboten pegel malih. Nyaman. Ya nggih. Karena selama ini kalau jenengan rumangsa dipegeli wong kan rumangsa tok. Ya lara nih dhewe. Nggih ta? Rumangsa. Rumangsa gak penak ambek wong. Lara. Lah iki kan negatif iki. Niki rasa negatif, niki pikiran negatif. Dan negatif kali positif enggak kedah dikendalikan semua. Cara ngendalik nih balik meneh ning Gustine. Lah temen iku gak mau ucapane tok. Nang ucapane tok kan wis sedayane Gustine lho sombong maneh. Lah kan ngoten. Wow kan nggih pun kula sepene apa? Wis gene omongan maneh. Ya. Wis gene rasa maneh. Dina apa cek diucapne kan iki rasa. Iki kalimah. Lah iki sering ngapusi iki. Lah nyatane dipegel ya pegel. Dipegel malah pegel jenengan. Wah sedayane kagone Gusti Allah hiburan malian. Sedayane Gusti Allah hiburan. Meskipun tamliku wa zikiran Allah taala ilah niki hiburan sedaya mungkin. Kenapa tasih emosi lho jenengan? Disenggol emosi. Jadi nek kono ya kembangane lambe ya kembangane ati. Lah wong saka iku aja mandekne kembangane tok. Lah ngerti sing ngobani ati niku lho jenengan, sing ngobani niki lho Gustine. Sing ngobani. Nggih. Nek ngerti temen sing ngobani Gustine, lah iki maju dirumangsa. Ya aja ngaku-ngaku. Nek ngaku-ngaku dadi sombong malih. Nek dadi reget maneh. Kok jawabane nggih to? Agak aja nggih. Waduh. Lah mlosone dingerteni ning atine awake dhewe, dingerteni pikiran nalikane panjenengan ibadah maring Gusti Allah. Wong ibadah kan gak cuma salat tok. Ngomong kali gawane lho ibadah. Ngomong kali yugane iki nggih ibadah. Aja omong diseneni tok yugane. Gak bener ae isine. Wong yugane ge kalah-kalahan. Pelampiasan. Lah iki sing kurang pas. Sehingga wong iki duwe rasa, bocah iki duwe rasa, gak padha ambek awake dhewe. Awake iki madak ning ngene niku nggih mboten saged. Walaupun gadah kiambak-kiambak. Sehingga adik memang sebagai orang tua ya cuma ngawasi, aja ngantek kejebur. Gini namung ngoten. Hati-hati le jumlah krono le ngene namung ngoten. Lah aja ngantek awake dhewe mang ngawur sing kaya ngene, memahami sing kaya ngene cuma iki kembangan tok. Lah iki apa? Iki mlaku saben dina. Iki nglakoni uripe. Wong urip iki mang obah. Lha iku. Supaya obah ben gak goyang. Ya ngoten iki. Nek uripe goyang pegel ambek tanggane. Gak penak ambek tanggane. Dadi resik sedaya. Dan pikirane adi yo diresiki, ten atine awake diresiki. Isin kalih Allah. Sing ngenengne nggih Gustine,
Sing ngobani nggih Gustine. Jadi engko gak ning angen-angen tok. Kadang kan kula jenengan angen-angen. Sehingga Gusti Allah ning tembok kan angen iki. Anggon ning kono. Lah ngerti ora Gusti Allah ora manggon gak nganggon. Ya kok dideleh kuno. Gusti Allah ning wit-witan, nggih mboten ngoten. Nah, sehingga temen iki wau napa kula jenengan ngerteni oga dideleh pikiran itu, oga dideleh ning ati itu. Nah, selama ini kan dideleh hati. Selama ini dideleh ning pikiran. Lah dideleh ndi? Kok usah dideleh. Lah Gusti gak mau ndak nggon. Justru temen iki wau ilangi awake iki mang wujudne Gustine. Nah sedayane kan Gusti Allah wis meneng kok. Gak usah diucapin nek. Gak usah dirasakne meneh. Nek diucapne berarti ora percaya, nek dirasakne nek gak percaya. Nah, temen iku lho, makom menenge nggih niku. Tapi tetap aktivitas. Nggih. Uga meneng ae aktivitas berarti ning pikiran iki. Meneng ae ning ati. Nah, temen iki menenge gak ning pikirane dhewe utawa ning atine dhewe mboten. Lah menenge temen iki wau kula jenengan iki nyawiji kalih alam. Alam sekitare. Jenenge nyawiji wis genek rasa la rumangsa duweni maneh. Lah niku lho. Nah diki mang jane rasa rumangsa duweni, lah iki misah. Gak tunggal maneh iki mang. Nah diki mang punten makom meneng. Sekabehane wis genek aktivitas pikiranan atine. Kenapa sedayane mboten Gustine punan? Sehingga temen niku wau zikir tanpa asma. Lho malih ngoten. Zikir tanpa asma. Ya selama ini kan zikir kali asma. Disebut ten lesane, ten nafase, ten atine, ten detak jantungnya. Nek zikir tanpa asma, nggih sekabehane kula niku pun wujud. Nek pun wujud sing ngoten niku wau, nggih sakjane lambene jenengan pripun sing ngobani kono. Lambe iki yo ngrokok monggo, ngopi yo monggo lho ngoten. Sehingga ora bingung maneh. Nek dereng termakom niku tasih bingung. Temen bingungnya kan gawe ukara. Piye carane ngomong. Sing pas piye kan itu. Wong temen iki ana ing tauhid ajane yo dienteng. Kados kula jenengan ana ing syariate nggih pun dipelajari ning tauhid. Sedaya pun dipelajari. Cuma temen iki wae kula jenengan dereng semangat. Yen namung ngoten. Awalana obahmu iki mang karo lafaz bismillah. Lho niku kan genah saya jan. Sehingga syariate diucape ngoten. Nek wis meneng piye? Alhamdulillah. Berarti temen iki wau ngawali ya Allah, ngakhiri nggih Allah. Oh baik kula jenengan kula muji maring Gusti Allah. Menenge ya muji maring Gusti Allah. Nah, iku jenenge zikir tanpa asma. Pripun Pak Kosnan? Pripun? Betul. Terus anu niku nggih. Saya kata siri ngoten niku. Bukan siri lagi. Bukan siri
nek siri niku tasik ngucap ten manah. Ten manah nggih. Nggih. Niki mboten. Niki mboten siri malih. Lah ning ndi wis genek panggonane. Karena wau pun ten makem meneng. Nokon yo ora modeleh akal yo ora, gak modeleh ning atine nggih mboten. Karena apa dipadosi kalih akal nggih mboten kenging dirasak ning kalih hati nggih mboten kenging. Mboten kenging. Nek meneng modeleh ati engko rumangsa, nggih ta? Nggih. Alhamdulillah kula pun meneng. Lah iki rumangsa. Iki rumangsa. Lah menenge nek rumangsa saat ini, nggih ta? Tapi nek senggolan meneh, lah iki unggul malih. Karena modeleh kono. Terus bingung bangun ukurane kan ketemu. Nggih dados awake dhewe ya kudu roh obahe lesane ya obahe atine. Jadi nek kene gak ning sirine maneh. Kan mriki pun ten wujude. Ten wujude. Nek kene gak ning rasane maneh ning wujude. Pen wujud. Kenapa? Wau kan nggih pun diawali syahadat niki wau. Sehingga Gusti Allah wis gak deleh ning pikirane, gak dideleh ning atine enggak. Ya kenapa? Ya sing ngobahne Gustine. Lah. Plus niku. Lah insyaallah kula jenengan pun tamu aku niku wau. Wis gak enak beban malih. Wis gak enak rupek malih ning atine. Wis gak enak bingung neh ning pikirane. Sehingga napa? Sedayane mangke ketinggal. Kaya dene kula jenengan nalikan takbiratul ihram. Allahu Akbar langsung kelingan sing terbuka semua. Nah, terbuka. Iku kan berapa detik iki? Iku terbuka. Lah kados kula jenengan kan. Tem niku wau supaya terbuka ya enggak. Detik iku aja bagaimana? Lho ngoten Dek. Lah, pripun? Saya satu enggak. Allahu Akbar. Lah, Kosong. mboten kosong pun wujud niku. Nggih. Mboten kosong malih, wujud. Nah, detik temen niku nalika akbare Gusti Allah kula jenengan buka. Kan iki buka niki. Detik niku buka baru nutup malih. Saben tiyang niku pun nglampahi ya jan. Cuma temen niku wau namung ning jabone pintu dan gak mlebu. Niku mboten mlebet. Cuma ora wangi buka kan. Tapi kok ora mlebu nyapa. Gak mlebu. Lah mulo saga niku mlebune niku ndamel napa alat napa nggih niku wau tauhid niku wau. Alate malih temen niku wau man arafa nafsahu ngertenono awakmu lho iki alat iki. Nah wis ngerteni awakmu ngerteni pangeranmu lho alat iki wau. Kenal awake, roh awake, barno roh pangerane, kenal pangerane. Niku alat. Kok nek wis kabine di ngerteni ning awake dhewe ngerteni ning pangerane. Lah fasadu jajat mriku wau wis ge enek. Nek kene adiki mang fana. Wong fana wis ge enek rasa. Wong fana wis ge enek angen-angen. Sehingga temen niku egone awake dhewe gak muncul, nafsune awake dhewe gak muncul, angen-angen yo ora muncul, rasa ning manah nggih mboten muncul sedaya.
Sehingga temen iku gak mangkon ra ngenggon. Tapi kerja. Ya karena diobani. Sing ngobani Gustine. Lah temen iku wau kula jenengan nggih saben dina ya zikir. Nah, zikir temen iki bukan eling malih, nek eling kan iku syariat. Niku eling. Dadi ati kudu kedudukane zikir ning ndi? Ning pikiran atau ning ati. Niki rasa. Lah temen iki zikir mutlak ten Gustine, gak ning ati, gak ning pikiran, mutlak ten Gustine. Sehingga wis gak enak rasa maneh. Langsung pusat. Nggih. Dadi nek kono wis gak angen-angen. Nol. Bukannya nol iki ijik. Oh, tasik. Dan nyatane jenengan kenapa kok menyebutkan nol? Karena di angen-angen ada gambaran itu. Gambaran. Coba di sini. Sebelum nol, akal kemana itu? Katanya. Bisa nggak meraba itu? Hati bisa nggak merasakan itu? Kalau nol, bisa kan? Bisa. Bisa. Bisa ada. Ada. Di pikiran ada, di hati ada. Tapi sebelum nol, bingung lho karo iki piye iki. Karena kan terjemah niki piye? Ongel. Wong gak baik di Lah. Semua ada kelasnya. Jadi ngomong kelas esok malam. Geger. Ngomong dikom ayo sakne dikom itu. Ngomong kelas. Nah, itulah. Enggak ngomong. Membangun kebebasan yang tanpa Bukan. Wong wujud tok apa? Saat dulu kosong. Nggih, sebelum kosong. Sebelum kosong. Belum ada angka kosong. Nah, waktu ini wow. Nggih. Apa berarti namanya? Saat dulu ini. Ya hanya Berarti sih kumliwang lewung. Lah kung lewang-lewong kan iku bingung. Nah, Kung lewang-lewong iki bingung. kebetulan tujuan gitu kan menurut. Kena tujuan. Iya. Nah, ini kan ketaya harus ada tujuan. Lah kung lewang-lewong kan temen iku teng tasik ten pikiran. Sehingga pikiran gak ada aktivitas. Iya. Sehingga sepi. Nah temen iki mboten ngoten. Nek kene wis gak kungling wang-lewong yo ora. Nek kene wis gak hampa yo ora. Ini nyatane kok jenengan iki panggah aktivitas. Nggih panggah ngobrol kalih padha menungsone. Ketemu ngobrol. Karena wonten sing mboten ngobrol, niki rumangsa. Nah, rumangsa tok. Kita tetap aktivitas njopo lan jerone. Nah, sehingga napa ibadah kula jenengan aja mung ning ngrasane tok. Aja mung ning pikirane tok. Aja mung ning obahe ragane tok. Ya apa kita kembali ke asalnya, iki mang Allah ki ambane. Ya karena apa? Allah memberi kita gak penak. Allah memberi kita penak. Nah, sumber dari ini. Cuma tinggal kita menafsirkan apa ini. Tapi kalau kembali ke Allah, sehingga diarani penak yo genek, ora penak yo renek. Lah niku. Terus nyaman. Nggih. Terus nyaman pun. Tapi nek dibalik ning pikiran, wah, dibalik ning ati. Gak karo-karuan itu.
selalu menyalahkan, selalu menyalahkan. selalu menyalahkan. Golek bendere dewi, golek amane dewi. Gusti Allah loh salah. Guys, tapi penyakit Gusti Allah salah. Lah, kok nggak ada stroke? Karena awake dhewe. Nah, sehingga nek kula jenengan pun ngerteni sing ngoten iki bisa mengendalikan teng pikirane. Pikiran nafsu. Sehingga napa ana kono wis gak negatif maneh pikiran tanggane sapa wis gak negatif. Nah, semua penyakit awal mulai dari pikiran itu. Pikiran gak penak, pikiran gak cocok. Awal mulai kan nek pun. Pikiran gak pas, itu penyakit itu. Gak kroso kan. Enggak terasa. Ada gimana digerogoti kali penyakit itu, gak kroso. Tapi kayak seneng awake dhewe. Seneng gitu dia nglakoni. Sehingga wong sedayane nggih kudu dikendalikan kalih pikiran awake dhewe. Ana ing lampahan sing ngoten iki adike mang srawung kalih masyarakat kudu dikendalikan. Aja mung napa niki mang contoh nggih. Wong ngerti hukum syariat iki sudah dadi penyakit. Lah kok saged ta meniku ndelok wong salah terus. Lha kan ngoten. Enggak ada betul ya. Kene bener belas sih. Salah terus. Nanti nggak terkendali. Enggak bisa ngendalain ini gua. Nggak bisa mengendalikan sehingga nyalakan orang terus. Nah, sehingga syariat niku wau kan tatanan noto uripe awake dhewe-dhewe. Ora uripe tanggane enggak. Uripe dhewe-dhewe. Supaya ada yang ana ing sesrawungan, ana ing masyarakat gak sikut-sikutan. Pemana sih tok sing bakulan iki. Sekoku mambu. Opo sing garap ya? Wis, setan disalahke meneh. Ya nggih. Setan iki ora salah. Jadi kambing hitam nih nggih. Dijadi aja. Anu, oh bahasa John Preso Nggih. kan nggih jelas hidup berlingkup niku kan nggih macam-macam. Nggih. Tapi lek kula amati niku jane kula nggih mboten kula amati pribadi niki jane nggih mboten nate kepok senggol utawa tapi selama piyambake pernah matur wis gak takdol ning tonggoku. Nggih. Nah, piyambake kan mantu-mantu tapi bangkrut. Nggih. Akhire piyambake pun matur gak takdol ning tonggoku padahal sing gandeng gedhe kula. Nggih. Lah dilalah niku wau piyambake mboten saged pados pembeli. Nggih. Dilalah kersane Gusti Allah niku wau sing madosaken pembeli layatane kula. Oh, ngaten nggih. Lah kula niki kan sudah ndak berpikir neko-neko. Nggih. Tapi jane pun kula siapi cara ditawani ten kula nggih kula siapi. Nggih. Tapi kula kan mboten ego. Nggih. Nah kudu saya beli ndak. Terus bareng niku wau sing padosaken pembeli rakyat kula lah kula dijak kalih kami tuwa. Yo awakmu sing tangga bedhek sing dadi saksi. Kan Nggih. nggih tanda tangan to kula. Nggih. Nah, waktu itu lek boten kleru kula dipun paringi damel tunggal pokok lah kali sing numbas. Oh, nggih. Boten kali sing ngedol niku. Oh, nggih. Enggak, kita enggak jadi soal. Nggih. Nah, tengger kula santos seperiki lek bidal tenanggar nggih ya mbak dhisik nggih kula lek kula dhisik ya mbak nggih tentu. Nggih. Tapi piyambake selama ketemuan atau berhadapan kula Nggih. memang nggih sing leres napa atra nggih
ngoten nggih. Selalu piyambak niki lek kula pelajari kados nyawang kula niki kotor. Nggih. Nah, dadi riak-riak kaya anu selalu niku mboten 1-2 hari, selalu. Nggih. Meskipun budal lenggane anu jarak mboten tebih nggih ngoten niku. Nah niku pripun? Ya kan ngeten. Nggih. Contoh nggih. Kula ngarani jenengan ngeten. Sing rasane gak penak kan nggih kula. Kan ngeten. Nggih. Berarti kan sing kotor sinten? Ya kula ki ambak. Kula piyambak. Sana jenengan kan ngeten. Nggih. Sing ngarani. Kula ngoten. Lho nggih. Sehingga niku sing ngarani wong awake diki ngene, diki ngene, diki ngene. Lah iki lho sifate tiyang ngoten. Dia kan terbelenggu kali pikirane. Dia tersiksa kali pikirane, kiambak kan terzolimi kali pikirane kiambak. Juga pernah terjadi waktu niku kula tenggene kebunan kan tempawone tasih ketinggal ngoten nah kali kebunan kula. Nggih. Geblak elek niku duka pun sekarat pati nah. Nah niki bojone keturun. Oh nggih. Lah keturun akhirnya kan kula tugas kula kan semerep. Nggih. Akhirnya kula gugah sing setri niku. Nggih. Mbak, bojo sampean iki lho mantulungi. Nggih. Ya terus akhirnya kula tulungi, kula lenggone akhirnya kula tinggal, tapi mun bojone pun gini. Nggih. Niku sing aku. Nggih. Padahal niku nggih pun diancam kali sing anak kali setrine napa. Sampai terjadi wis tak tinggal minggat nggono dhewe omah iki ngoten kali sing setri kali anak wedok. Oh ngeten. Lho Nggih. kaya padahal niku nggih tetep napa rayatane kula tetep kula kengken sae. Nggih. Elek-eleke dhewe api-api dhewe sing penting akan kamiat. Nggih. Rayatane kula sanjang. Tapi tenggerku panggenan iki yang jenenge yang setri ya kan Nggih. dan malih kali kok Nggih. kok mungkin bisa sakit ngendhalekne tapi yang setri kan ngoten iki kalau pun kadung Nggih. tek gling wis pas noe pun gawe kan. Nggih. Pripun? Lo kadang-kadang iki nggih saken nyawang si kagungan niku. Tapi nggih piyambake seakan-akan iki cara ibarat semerep kula niki kados tikus piyambake dados kucinge. Tom and Jerry. Seakan-akan dados krek gitu lho. Dadi krek monggo. Sing penting kan genahe. Kula nggih tahu. Ya, keadaan sing ngoten niku tetep kados kula jenengan cara wong panggah ditaruh. Panggah naruh ambek wong Cina. Meskipun kono pegel ambek dhewe, gak seneng ambek awake dhewe panggah naruh di sapa. Usaha Tetep naruh. Lah kula nggih tetep napa nggih biasa nggih mboten pokoke. nggih, Penyasinan nggih biasa. nggih. Tapi seakan-akan piyambake kan napa nggih ibarate Niku kayak seakan-akan niku pikiran jenengan. nggih. Nah, seakan-akan itu. pikiran niku jenengan gua itu. Gak enak kok seakan-akan seperti ini nggak ada itu, hilangkan itu. Ngoten nggih. Nggih. Jadi kan jenengan berbuat baik. Casing-e. Lah, jadi kan loh masih ada penilaian. Ada. Lah, itu hilangkan. Jangan sampai kita berbuat baik ada nilai-nilai seperti itu. Hilangkan semua. Karena ya enak aja bikin partning. Jelek nih kuwi. Ini kan, Tapi elek kuwi durung apik kuwi. ini kan perasaan Harus mawon. dihilangkan. Perasaan mawon itu. Tapi tantangan ya, Bu. Lah, wonten ing mriki Pak nggih. Nggih. Enggak ada semua tanang itu sudah enggak ada semua. Hilang semua. Hilang semua. Wong tantangan adik memang merasa tertantang seperti itu kan ragu-ragu. Adik ki gurung maju wis pikiran negatif. Oh nggih, betul. Dadi piye nek iki mang lha iki lho grogoti pikirane awake dhewe. Adik ki kate maju iki ngomong, wah engko ndang ini. Lha iki yo penyakit iki. Nggih, nggih. Dadi ning ati niki mang diresiki, ning pikiran diresiki. Sehingga diki ngomong ambek wong gak seneng awake dhewe wis kene beban maneh.
pun dilampahi mawon dinyangi mawon. Wong watu kena banyu iso bolong kok. Nggih ta? Saged bolong niku. Nggih. Nah, temeniku kan panjenengan dikai gambaran kalih Gusti Allah sing ngoten niku wae. Dadi adik iki aja ngantek pikiran negatif kalih tiyang lintu aja ngantek. Oke, makhluk ya. Lah nggih. Tetap ditaruh, tetap disopo, tetap dijak ngobrol, dijak komunikasi, tetap meskipun kono iki mang nadani keras ya monggo, nadani alus nggih monggo. Tetap adik mang komunikasi kalih ki ambake. Toto kromone sampe tetep terpakai. Nggih. Dadi nek kene adik mau jur rumangsa bener. Kadang adike rumangsa bener kan. Ono salah ae lah. Iki penyakit awet, penyakit pikiran, penyakit hati. Nah, kaya ngono tumuju ning tauhid sulit. Karena apa? Iji reket. Tasik kotor. Nggih. Pikirane iji reket, atine iji reket. Wangil nggih. Nah, karena apa? Karena tentang tauhid temriku wau kita menerima apapun yang terjadi di kita, apapun yang terjadi di depan kita. Harus menerima itu. Menerima. Iya. Sehingga ke jalan terima iki mang balik meneh resi ana atine dhisik, resi ana pikiran dhisik. Kalau ini masih kotor itu nggak bisa. Nggak bisa masuk. Nggak bisa masuk ke tauhid. Ke ranah tauhid itu nggak bisa. Depan Mas Kasnan. Nggih niku wae. Kulo jane nggih enggak ada kasus ngeten niku sami. Ya sih. Mbak beda. Iki beda cara. Lah, beda caranya. Sing pihak satu iki mau rumahnya nang gone belakangku. Sampai jane ya pernah aku nyeluke iku Yu, Mbah Yu, wong anake Mbok D. Nah, itu latene orang lain kok. Enggak, Tapi dheweke iki wong nggon aku kan cuma 2 RT to, nang Loren. Iku lho gawe sing rukun karo dheweke. nyambung. Berarti kan wis sampe LU ku. Gitu. Nah, niku sampe dheweke niku lho lak bangun omah niku dipres tanahe. Walaupun latar niku lho kula tumbas kuwi. Nggih. Latar niku mboten kula akoni tumbas, soalé intine kula niki meneng-meneng mawon tumbas tanah teng mriku nggih to. Kula damel kengken gawe dalan dheweke lak liwat. Nggih. Lah mantun iki terakhir niki udan-udanan niki to. Nggih. Lah kula niki kan mantun ngebor niku, mantun Nggih. ngebor sumur niki. Lah lahan iki kan nyelot miring ngeten. Lah banyu kan lumpuhe kan ya pangkat tetep ning tanah. Lah kali dheweke niki sing nggone tanah situ lha niku kok dianggel. Dadi kuwat lah. Toyone niki saged mlebet teng tawone kula. Toyone niku Bagus itu. Nah intine wong iki mau lah, aku kan mari bobol, peteren niku kula tumbasne paralon niku kula gua teng kebon. Nggih. Terakhir niki lah kebone niku didamel usaha bebek. Peternakan bebek to, terus kula buntu boten sia lah niku lah ya. Bebek nganggo bebek. Nggih. Lah winginane niku sing dianggel niku kula paculi. Sampai lah purun nganggel, sampai anggel tanah sampean kiambak, rusak tanah kula. Nggih. Lah banyu niki ben mlaku sak Laku lakune. Karep kula kan ngoten. Nggih. Rasane mlakune mawon teng ngarep, teng dalane sampai. Terus pripun ya niku. Kula dhewe niku sampai ngeluh niku. Penyakit. Lah bojo kula cuma ngeten mawon. Ora usah diambil alih jian. Mawon bojo kula. Lah sampe sing olah-olah iki preset-preset. Iki nang wis keprowas. Mabuk mimpitan ngopo Mas Apa jebro? dianggel niku banyu niku tambuang niku. Wis ribet niku tenan.
Mantun iku marang mantun kula paculi lho, kula langsung budal dasar. Ya iki wis duding-duding kali kula. Anu, wong anu ku seneng lek wong Solo, wong Solo. Lah iki lak duding-duding lho. Jan iki to yo, lah sing kudune sing mbok anggel iki lek yo lemah.